Tapeng gunung laresi slendro apa pelak? Reng, slendro ya. Jenglingang. Engko nek iso glundung, nek iso gulungmu teko ratan dhuwur kono balik rene sirahe gedruk ngono ya. Ya pur ngono wis tok. Dadi nek iso mulih ki aja nganti nggo sirah. Ditinding Mas Wadi seberapa slendronya? Saben bengi nyawang mumbul lho war reng kondang cek kurang dhuwur wong lanang kok sok ketok memora roh kok kedek nglehmu ndelok kok munggah kursi mak jeluk ngono ya kene tulung tak ayo munggah nah iki engko kedadiane piye mbok kengko sek nek iso sirah nampek kacang lho ya kene yo eman-eman kacange Aku kuwatir, aku was-was. Kok kuwatir ngapa toh? Kedadian sing ora-ora kaya sing wis-wis nganti kondor kae toh. Nganti kondor kowe rak mesakne ra kena nggih megaen. Tak singkrehne sik. Nggih, sepurane Mas Slamet mboten saged rodok dhuwur. Niki tae Niki tau tedun ndek men. Iya, nama Mas. Gendang. Malah HP sing cilik-cilik iki. Wong karo. Ayo melawan Mas Gareng. Siha. Jenor. Ala jenor, ala jenor, ala jenor, ala jenor, ala jenor, jenor, ala jenor. Cah cilik-cilik kene iki jiwa senine dhuwur ya. Oh, awet dik bengi rumah. Ndek lagi bonangan wis dijogeti iki. Kok ya urung acak wis jogetan ning kene kok. Aku jan gumun. Wah jan cah kene iki kok iki pakmu siji apa loro to Le? Panas udan ini piye Mas ini kepiye aja aja mepet-mepet iki yo nganggo reokan, Reng. Reokan. Reokan Mangesane kok. Oh iya, alah. Panas udan panas udan panas. Ling-ling-ling. Caping gunung. Ayo, kene langsung ngobrol teko ngarepe Mas Slamet.
Iya. Iya. Kurang pisan nang tengah kono kok. Oh, iya. Wis aku mesane blangkoni. Yo matur Mas Slamet. Mas kula pun jungkir walik iki pripun hitungane ngono kok ya. Piye, Mat? Iki nuwun sewu Mas Slamet. Napa jenengane yo gak mesakne gareng nganti kok ndase lho nganti peyok. Piye? Enggak tukon-tukon rinso pok piye ngono lho, mosok juragan. Nyekeh aku mbok. Tukon rinso pok komik-komik lah ngono yo luwung putoe sak pawehe, Pak. Tegese iki njaluk to. Lho mbok kebijaksanaane wong kaya ngono rak ya tukon sampo, rak orane kan yo enek. Tukon sampo ki 2000 ki. Gelem. Engko susuke dibalekno. Go dituturne juragan no padakno. Alah mboten sah repot-repot ngoten niku. Ose. Lho, lah pitekne gareng niki ora mudeng hitungan Mas Slamet. Wong ndek iki tak kek dhuwit 20.000 ki lho malah semaput. Terima kasih untuk Mas Slamet. Iki guyon lho Mas Slamet. Guyon ya Reng ya. Heeh. Mosok ya tenanan wong iki MC sugih. Anu duit balik mboten napa-napa nek mboten isin. Ayo Reng, aku pancing Reng. Gak dasi ngadeg ya aku. Biung gegeden. Gareng kupak kabeh tenan iki. Salaman sik karo sing di omah iki sembrono. Mugi-mugi tansah selamat wilujeng rahayu amin ya Allah. Sing benjo sirahe sapa, sing nggawa dhuwit sapa? Engko tak gawane mbok wae gak pati opo. Iya gak aku yo gak isonan. Lah iya. Piye iki terus piye? Iki kan Heeh. ya awakmu ya awakku. Iya awake dhewe. Berbagi ya. Awake dhewe nyebut gawe wolot dadi kudu dibagi berdasarkan lagune Pak Roma Irama. Piye kuwi lagune piye? Sing kok nek jawabane iya berarti ya duwekmu, nek jawabane tidak berarti nek kowe mah berarti ya tetep duwekku. Iya, aku manut. Bagianku sik ya. Bagianemu. Jumadi siap. Jumadi siap. Dulu aku suka padamu, dulu aku memang suka. Ya. Stop. Iki matuk nggo aku berarti iya toh? Lah, baleni. Iki yoga-yoga iki ketok pekok emang piye to yo. baleni njajak aku kok gak pati ben ti baleni. Dikatekno. Iku nek jawabane iya bagianku to. Iya. Kan misale nggo aku sik, kowe nek matuk berarti jawabanmu iya. Iya. Baleni jolo dong. Dulu aku suka padamu, dulu aku memang suka. Ya. Matuk to nggo aku? Yo matuk wong iya. Iya. Nah, saiki iki bagianmu. Kari iki kok tergantung jawabanmu kok sik tak tekoki sik. Lah bagian. Sekarang tak mau tak ku tak mau tak. Ku tak mau tak. Lah kowe yo omong yo nggo aku berarti. Aku kok ngene to mangsaku wis dadi korban. Lah yo bener to. Ya. Dulu iki aku sik contone yo. Iya contone. Dulu aku suka padamu, dulu aku memang suka. Ya. Matuk to nggo aku? Yo matuk wong iya. Nggo aku to. Nah, sing 100 iki bagianmu. Alhamdulillah. Iya, tak jawab. Heeh, dijawab ya. Sekarang tak mau tak ku tak mau tak. Ku tak mau tak. Lah yo ora gelem kok. Ayo ning mbok. Iki aku kok angger weh-weh iya angger dibagi kok tidak. Iki berdasarkan lagu lho. Berdasarkan lagu. Ya wis lah mbok manut aku. Alah kowe kok raimu kok mluduk to Reng. Piye? Kaya tapete wong golek sandang pangan mbok direwangi kaya ngene sisuk iki wis. Iki kok klambine bojomu kae apa piye to? Iya didandakno. Kok ukurane ra padha iki. Gede sisih. Kaya nggone bojomu ya gede sisih ya kae. Padha gede sisih.
njaluk bagian. Engko nyanyekno kaya ndek mengke. Ben padha ora ngemute sisan. Nek ora diiringi musik ya langsung ngono bae. Kok bagianmu ya tetep padha. Heeh. Nginu meni banyu. Bani. Dek zaman berjuang njur kelingan anak lanang biyen tak openi nek saiki ana ngendi kene cirine mas menang katurutan sing dikada nin anate janji ning saiki apa ning gunung tak ingoni sego jagung sakane jagung yen mendung tak silih saping gunung Ngaturaken sugeng pinalenggih pun para tamu sugeng angger Habibah Sugoto kang sampun sumadi wonten ngarsa panjenengan uga sami kanthi sakeparengipun sesarengan Rasa Mati Campur Sari sinenggung Putra Ragil Erlita video syuting Wijeng Siang pada Rosdaya spesial kagem Mas Slamet ingkang ngagungan kersa ya Mas Gareng ya. Dek zaman berjuang njur kelingan anak lanang sing pupuh kedua langgeng tak openi ning saiki ana ngendi harapan ki yo ngene iki Mas. Yoga kompresional ki yo kudu ngene iki. Ora ana slogane sempak teles. Semangat kompak anti lemes mulane. Sing mau wis sing sak pupuh kroncong. Nah, kingko langgam. Nek gak ngono Depok Saron tok sing muni. Liyane gak sah. Ya, liyane gak sah. Liyane udut-udut sik gak apa-apa. Liyane udut khusus Depok Saron loro ya. Ayo. Jarine Mas menang. Lah
Kathik elek bareng cah telu tok kuwi. Ngene ae melodi tok coba melodi tok yuk. Ayo di. Pardi, dionekne melodimu ya. Ngonek nganti elek titeni tak dongakno payu rabi ning kene lho. Jarene mus menang. Ngakmuk ngono tok. Gak penak neh iki. Tibake apa-apa ki ya kudu bareng-bareng ya. Kudu bareng, kudu kompak. Ora iso dhewe. Ya, tetep. Jarene buka siji, sing dikenang nanti janji ning saiki apa lali wis nek iki krasa penak saiki sing endi? drum tok ngono ae. Drum tapi sing khusus icik-icikmu tok lho ya. Coba ning gunung. Ning gunung tak ingoni. Wah, ya tetep gak menak, Mbok. Tetep nek ra rombongan ki tetep gak menak. Ketipung tok. Ya. Ayo Mar, Reng. Ning gunung tak ingoni sego jagung pintere alah yen mendung tak siling saping gunung sesuk nanggep ketipung tok wae ngono wae. Heeh, bareng sing ngetipung bule. Kok londo nggih Mas nika? Asli londo nggih. Oh nggih. Asli londo. Londo ndase maksudnya. Ndase tok. Ndase tok. Nah, saiki kabeh bareng-bareng tempo paling cepet. Nganggo kekuatan 250 cc. Ya Jumadi siap? Jum, 250 cc lho ya. Ya. Jarene wis rasa madu ki jan luar biasa. Tibake pinter-pinter ya. Pinter awake dhewe tok sing bodoh. Pinter ngapusi kancane Mas.